Segala sesuatu yang telah terjadi, tak ada gunanya untuk disesali. Sikap Prabu Kresna yang membakar semangat pada para Pandawa. Kita hayati bersama video berikut. Suram-suram tiwangkara kingken ler manguswa kang layon denya ilang memanise wadananira baranang netra konjem ping Bantala Werkudara, apa? lah iki apik lho Yai. Wah, anu kahanan kaya ngene malah gunemamu sembrono. Lho, ora sembrono. Ning bareng Yai Aji paring pangandikan yen to Kanjeng Eyang urung iso nyupekake kelawan lakon ing wis kepungkur, ya kuwi patine anakmu si Abimanyu. Pendak-pendak aku ana ingkang nyebut jenenge Abimanyu. Eyangmu ing Wirata mesti tumuli muwun kaya dene bocah cilik ora keri adimu Janaka. Ya ora jeneng mokal. Sapa to sing ora pingget atine jernyatane sing jeneng anak mongko ginadang gadang bakal nyambung sejarahing para Pandhawa. Tumuli gugur ana ing madyaning pabaratan, mongko gugure si Abimanyu wujud kaya mengkono. Sapa sing ora lara atine? Ya. Nanging balani tembung anak. Anak ki saka tembung ana. Ana ki merga saka sing gawe urip. Iya. Dene titah ingkang nampa anak mau mung dititipi karo sing gawe jagat supaya nggula wentah. Bab perkara kodrating anak mau gumantung karo pesthine sing gawe jagat. Ya ora? Iya. Urip mati ana ing panguwasaning Gusti. Titah mung saderma dititipi marang panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Dadi upama anak mau dikersake dening panguwasaning Gusti, kudu sowan marang ayunane. Sing jeneng wong tuwa sing dititipi anak karo sing gawe urip mau anane mung kudu ikhlas. Kuwi pitunganku lho. Iya. Mung kudu ikhlas. Coba to. Upama ditangisi iki apa Abimanyu arep urip meneh ngono apa piye? Upama digetuni iki Abimanyu bakal bali ana ing jagat ngono apa piye? Lah ya ora to. Lho sing tak gumuni lho. Lelakon sing wis kepungkur sing wis kelakon ing nalika semana wis padha sarujuk lan sarembuk. Yen to patine Abimanyu dadi kusuma bangsa. Lah kok dadi iki pendak-pendak ana nyebut jenenge Abimanyu kok bali padha nangis meneh iki terus piye coba? Le arep ngremke penggalih Kanjeng Eyang karo adimu Janaka iki piye? Kresna kula wonten dawuh. Aku percaya nek kowe kuwi wong pinter. Aku ramaido nek kowe iki wong wasis. Ning mbok yo ngerti atiku. Ngerti rasaku Kresna. Aku mbiyen duwe gegayuhan sing tak gadang-gadang. Aku duwe turun sing ana turuning Pandhawa. Nganti Abimanyu tak jodhok-jodhokke karo anakku Utari iki mergo aku nggonku kedanan karo si Janaka, kedanan karo putu-putuku Pandhawa. Ning saiki anakku Utari meteng. Mongko sing lanang wis ora ana.
Sesuk nek bocahe lair takon bapakne kudu takon sapa? Lah ya takon wong-wong kuwi to ya Werkudara. Kowe aja cengengesan kowe. Kowe wong susah mesti cengengesan. Mangke rumiyin to. Mangke rumiyin sakmenika dipun aturi menggalih. Nuwun sewu Kanjeng Hyang, menika mangsanipun perang. Lalapan ingkang sampun kepengker sampun dipun dadaki sesarengan lan sampun sarujuk bilih nalika Werkudara kaliyan Janaka mapan wonten ing Argasetra puru mengsah Gardapati lan Wresaya. Nalika semanten ngendhlong barisanipun para Pandhawa tumunten sami sarembak mboten wonten sanes ingkang saged nambak lampahing para prajurit saking negaring Astina kejawi namung anak kula Abimanyu. Yai Prabu Darma Aji sampun sarujuk Kanjeng Hyang malah mbotoi dhateng pun Abimanyu padha dimajengaken wonten ing pabaratan. Dumadosipun Abimanyu kedah kapuping Rana Madyalaga pejah wonten ing Mahabharatan. Lah samangke panjenengan menika nalika semanten nyurung dhateng Abimanyu nalipun madeg Senopati kok sasampunipun Abimanyu pejah. Lenggetuni kok ora wis-wis menika dos pundi? Apa ya nglakoni perang karo nangis sobi kula nyuwun dawuh. Ning rasaku kuwi lara. Lah inggih. Kula ngertos. Sapa to wong tuwa sing ditinggal anak ora lara atine? Arjuna. Kula wonten dawuh. Lemar nangis ki tekan sok kapan? Lemar nangis ki tekan sok kapan? Mongko bebau ki wana tengening Pandhawa ki mung wong loro. Bebau ki wana tengening Pandhawa ki mung piyayi loro, satriya loro, siji Werkudara, loro Janaka. Werkudara kuwi biyen nalika Gatotkaca tekaning pati, dheweke ya nangis kaya bocah cilik. Ning saiki wis bali seger meneh. Jiwa ragane lahir batine wis kukuh baku nggone ngadepi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Werkudara leren le sedhe kok genti kowe. Iki kok nek genti-genten Bratayuda ora rampung-rampung lho. Monggo kewajibaning Pandhawa kuwi ngisas angkara murka dadi utusaning adil. Pinercaya dening para Jawata mangrurah satru sekti para Kurawa. Eling Yayi. Eling. Yayi Duryudana sakurawane kuwi ora bakal sirna angkara murkane lamun ora bareng karo ingkang sinandhangan Arjuna. Mulat mara Sang Arjuna semanya kang kamanungsanira kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang Kukurabu sepinten kalpadan kula nyuwun kenging samudra pangaksami jernyatanipun manahipun titah menika wah gingsir wis ora sandadak mbok rembug yen tok bolan baleni mbok bolan baleni tundhone ora becik eyang nggih samangke sampun ngogreh-ogreh sampun mamonten kasuwargan jati wayah panjenengan Abimanyu sampun jenak anggenipun mapan wonten ing Nurkastuba. Yo Kresna sak banjure. Kula nuwun sewu sakmangke kedah tata-tata ngrakit gelaring baris. Mergi wancinipun sampun kados mekaten menawi Kanjeng Hyang boten tumunten paring dawuh sinten ingkang kapacak minangka dados Senopati. Gusik. Miturut pitungane Kresna sapa ingkang bakal dadi Senopati ana ing Pabaratan Tegal Kurukasetra? Menawi saking petangan kula, petangan ingkang sampun sami gugur para senopati, sakmangke ingkang badhe dipun ajokaken boten sanes namung kejawi Begawan Durna ing Sukalima. Durna ing Sukalima. Inggih Kanjeng Hyang. Cumanggah anggara sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk. Kumaludhuk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Begawan Durna ing Sukalima gerang daplok. Wong wis tuwa ngewangi karo para Sata Kurawa. Kresna kanggo nambak lakuning para Kurawa lilanana, aku ingkang bakal madeg Senopati. Mangke rumiyin, mangke rumiyin. Menawi paduka Kanjeng Hyang kebadhe madeg Senopati menika mangke nuwun sewu lho mboten nami kula angias dhateng kadigdayan paduka Kanjeng Hyang. Nanging menawi ngantos Kanjeng Hyang menika mangke kapuping Rana Madyalaka, sinten ingkang badhe anuntun dhateng lampahing para Pandhawa? Lah banjur sapa ingkang pantes madeg dadi Senopati?
ngembari marang kadidayaning Begawan Durna ing Sukalima. Mboten wonten sanes kejawi namung Janaka. Koko Prabu. Piye? Nuwun sewu menawi sagedhagan menika kula mboten saged nampi dhateng pangandika Paduka. Dasarmu apa coba aku tak takon? Yen sira Syadi iso ngaturake dasare apa lan mengko ndak petung nganggo nalar sing ganep kese ketemu ngakal mesti aku iso nampa nanging yen to dasarmu mengko ora maton ya sing gedhe pangapuramu peksa aku jiat karo Syadi. Eyang Durna menika utawi Bapa Durna menika pepunden kula menika guru kula. Kula saged kados mekaten menika pinulang uruk dening Kanjeng Bapa Penemban Durna. Menapa inggih badhe kelampan kula sak mangke badhe wantun lan mentala dhateng Bapa Penemban Durna ingkang sampun ngagengaken dhateng kawontenanipun Janaka. Arjuna, kula wonten dawuh, kowe kok kalah karo bojomu to? Kawon kaliyan bojo kula kados pundi? Kosek to, Sri Kandi kae rak wong wedok to. Sri Kandi wong wedok nalika semana tak tari Sri Kandi kowe dadi senopati tanpa nganggo pamadan sing werna-werna tumuli saguh maju ning pabaratan. Mongko mungsuhe ora baen-baen. Mungsuhe Kanjeng Hyang Ngetal Kandha Sang Mahatmarsi Wara Bisma. Yen ora wong sing kandel lahir batine tangeh wani ngadepi Kanjeng Hyang Dewa Brata. Nanging Sri Kandi wani. Sri Kandi wani. Katemane Kanjeng Hyang Ngetal Kandha gugur madyaning pabaratan merga saka Sri Kandi. Lah kok dadi kowe tak ajak ning Mabaratan mung dasar merga Durna kuwi gurumu kuwi rak mbiyen iki wis perang lho Janaka. Jroning perang ki aja gagas sedulur. Jroning perang ki aja gagas anak kadang mitra kawruh. Yen Durna madhek ana ing barisaning Kurawa, cetha kuwi dadi mungsuhing para Pandhawa Janaka. Piye kowe kok njur malah ndungkluk? Koko Prabu, piye? Menawi tetela mekaten. Sak mangke kula boten badhe singlar saking dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Tegese kula sagah bagus, ya ngono kuwi sing tak karepake. Syadi minangka dadi senopati ning para Pandhawa Werkudara. Nggih. Kowe dadi senopati pengapit. Yo sagu. Lah rak ngono. Eyang, Piye? sampun kecepeng senopatinipun pengapitipun sampun sagah. Sabanjure Kantun ngentosi pangrakiting gelar baris supados majeng wonten ing Tegal Kurukasetra. yo Sakarmu aku pingkari manut karo kersaning Kaki Prabu Ndarawati. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Ketika masih berada pada gelombang yang dianggap masalah, maka tak kunjung usai.